Mangsa Madya Laras ing Rinaras gatining kandha kudu kumedhap kadya kedheping putri kang tinari krama karontan karenan ron-ron panjreng diti samya tidhem permanem mung taman Candra Kirana kengurmindang alila pinarbawing Surya Candra Daru lan Kartika ing madangi jagat raya bawani sampun dumugi tengah dalu dening wonten sambeting kandha mung sinambet wilet basa larianing panyandra sarta endahing swasana prandini ana kaya ngadeg jejeg jagating pakeliran mracenani ramunta dadya pratandha ngancik lamating gara-gara eka bumi trisawak prigunung catur samudra panca daru sapanguntan hasta tawang nawadewa dasa ratu mustikaning jagat ing goro-goro tan kacari sardani goro-goro mung dadi pakurmatan wijili para punakawan ingkang samya pacak gojek madyaning ora rembuh kawis tinggal miyos ing tlatah ngeksi gondo yen cinandra alon ariris
lir satpandheleng ingsun tumiling angulati puspita ingkang medhem endah kang warni mitring taman anom sekar waras iki ku menyuting kias bayata jatuh krama kidungan manggala gita murwani kang prapadangga minangka pudyas tawa maring madya sapraja
Hop. Kedhep tosma aku nyawang selendang biru wayahe goro-goro nembang cara mbiyen kodhap terus aku nyawang selendang biru wajan seneng aku nek ana sinden cakrak-cakrak kaya janji muni sinden iki awake nggih fit-fite awake nggih sehat-sehate durung kesel durung terusan pirang-pirang dina wah nyambut gawe iki kepenak dirasakake. Tak nyuwun gungan karo kasepuhan pepunden kula nggihipun simak mangga nyuwun pangestunipun Mak monggo alon-alon Mak. Karang ya wong tuwa iki nek ora alon-alon kok ndak mricet. Napane iso mricet niku napane? Tegese nyekel mik mboten nyekel mik niku nek mboten ngati-ati iso lho Mak. Biyen presiden kula niku tau nyekel mik niku ora ngati-ati moko mike niku rada ana strume. Niku iso mlicet tangane niku tenan. Lek ngasta mik mboten perlu dibekem kenceng-kenceng ngoten lho. Maksude biasa mawon. Cek ngoten. Nah. Sinden sapa kuwi sing mlicet? Wah, nggih mboten perlu tak aturake mengko ndak nyebut inisial ABC niku ora prayoga. Mangga nyuwun gungan Mak, kaya ngapa Mak? Alon-alon suara. Nggih. Ora apa-apa alon-alon. Ora alon-alon iki arep ngopo? Arep mlayu-mlayu nek durung sesuk ya urung bubar kok. Kanyelaki. Sepuh wae kaya ngono ndak apa mbiyen jaman nom-nomane. Jaman ke usiane sak riris sak risa cetha ngentekke Banjar Pekarangan. Iya. Sampan urung menangi sampan to ya kae. Nggih, wah. Kula mbiyen ya jaman kula nderekke karo bapake Dek Riris niku simak yo isih. Wah, isih cantas, isih waras, isih. Isih jaman biyen. Jas semok semua. Nggih, jas semok ngoten niku. Konjur tekan nggon semok barang lho. Monggo, Mak. Selendang biru. Selendang biru. Nggih. Selendang biru. Mong enaki iki para generasi-generasi iki ya kala mangsa ngembo utawa ngiblat karo
Simak kuwi arep piyai sepuh ning tanggung jawabe. Lho, Sing ati kiblat napane. Lho ya aja ngono, aja ngoten mak wong jenengane wong seni niku ana tembung cok muni luput cinatur utawa pinatut anut jaman kelakone nggih lho. Nggih. Nah, simake tewajuhe kula senenge anggere muni wis munggah panggung terus timpuh gedeprek ngono ku ora mangkoke yang tingkah ora kaya sinden saiki. Nggih. Oh, terus nyekel Lah, HP. Wis tuwek Terus arep ngopo? Becenan karo ngomah. Lagi apa yang ngono. Nek kaya simak wis ora mang becenan. Ora enjoh. Nggih, wis ora enjoh wong arep nggo HP wae kleru remote TV. Kok arep di WC ayo. Iya, wis ora main-main. Tur Mbah Kakung ya wis tutut wis ora werna. Nanoneno. Maka. Nora tekan batin setiamu. Sik mak, kula ajeng nyuwun gungan nek ngene iki. Nora tekan batin setiamu. Kudu ngono. Kudu ngono kuwi. Nuwun sewu. Senengane. Iya kudu ngono. Iki kula niku cok kala mangsa mirengke sambate Simbah, Mbah Kakung. Wah, aku wis saiki tenan kok lemeng. Sak ngetutke anak putu wis ora iso apa-apa. Nggonku didolanan wis ora iso apa-apa ngono. Dadi niki gaerahe Mbah Kakung men tambah semangat ngoten lho. Ibarate tekek lurek rupane ireng kok. Ngapa? Wis tuwek ora iso ngarit. Oh. Ora engko dadi rit. Nora tekan batin setiamu. Kudu nganggo batin setiamu. Kolego barang. Nggih mboten, niku kudu nganggo kok. Nora tekan Heeh. batin setiamu. Aja guyu, Mbah. Simak kemana jur guyu. Nora tekan batin setiamu. Ayo ucul. Kok malah guyu. Ayo Mbak Rusdi, ucul, Mak. Sablik. Monggo kanca yoga komplit. Selendang biru. Maka. Jiro lu. Wah. Yoga ki ngene iki nyenengake. Iki nek cara nggon aku ngono, wah. Iki tak nggo langganan yoga wong iki. Yoga ki ora semang golek sing nom-nom, sing sakmene iki wis sing kena dapusi. Iki di ngapura jope ming sithik ngono. Lah iki wis yogane nom-nom kabeh kok, Mas. Lho ki to? Ah nggih. Oh, aku ngertose sik paling nom niku tak kira ki sing ming siji Sing gendet. sing gambang. Sing gampang. Jebul malah Pak Lik. Pun gongaken maka. Tetep ana janjimu tak tungdang. Nang ning nang tak tang ning nang Mbah. Suwuk apa kuwi? Suwuk. Suwuk kelopak. Nggih lho ya. Tatapan janjimu sendang biru. Nuwun-nuwun kula nuwun. Kula jumedhul jagating pakeliran sowan ngersanipun para pepunden-pepunden kula Bapak Kadus sak jonjang kerawatipun lan sedaya para warga masyarakat wonten ing dusun Bengle mriki. Ingkang sepuh, ingkang anem sedaya kemawon keparenga ing samangke tansah nglunturaken gunging samudra pangaksama dhateng kula. Wiwit kula menika ngrumaosi nadyan kula menika Petruk nggih. Cara teng panggenan kula niku ngarani wis mblater ning kula niku isih adoh saka rasa sampurna, adoh saka rasa becik. Mila sekatahing kalepatan kekirangan kula nyuwun pangapunten.
Mboten langkung namung kula tansah memuji dhateng Gusti ingkang hakarya jagat. Mugi-mugi kersanipun para warga anggenipun sedekah bumi wonten ing dusun Bengkele mriki pinangkanana kasembadan pinaringana kaleksanan punapa dene kaijabahan saking ngersaning Gusti ingkang hakarya jagat. Anggene padha amung tani pinaringana tulus sing padha amung bakul antuwa badhi sing padha dadi pegawe pinaringan mundhak bayare mundhak pangkate. Ugi kula nyuwun doa restu saking para pepunden-pepunden kula wonten ing Bengkele mriki sae menika ingkang sepuh kula suwun pandonganipun ingkang anem kula suwun aminipun mugi-mugi anggen kula lumadi wonten jagating kabudayan kula sak kanca tansah ginanjaring kawilujengan tansah pinaringan lancar laris kanca-kanca ya diparingi sehat lancar laris ngadepi sasi-sasi sing becik janji muni madilawal madilaki rejeb ruwah wah kanca-kanca wis luar biasa mempeng ning titenana sasi poso iki werna-werna nek kanca kula cok wonten anggere sasi poso kuwi do rembugang Jo iki wong poso prei sesasi do maling kuwi pun Jo ning lajeng kula penggak wong kula niku wong ngerti hukum lajeng kula penggak aja dadi pemaling. Poso kuwi nggo nyaketake rasa marang panguwasaning Gusti ingkang hakarya jagat. Nyaketaken raos dhateng panguwasaning dat ingkang ngamur wengdat ben diparingi ketrima. Wong kuwi arep ketrima kuwi sangkan dalane werna-werna. Ana sing direwangi poso, ana sing direwangi melek, ana sing direwangi cegah dahar panekulaning parih, sumirating bermana. Tegesipun nyuda kalian hawa nepsu menika sangkane wong arep golek ketrima ngaten. Dados nek menawi tiyang biji kalian kula menika nyumanggaaken namung tataran kula menika sampun matur nuwun dhateng Gusti ingkang karya jagat. Dene kula menika namung sak metruk kemawon lantaran metruk wis kena tak nggih apa-apa kena nggih nyekolahke anak kena nggo tuku bubur karo anak-anake. Kena nggo gawe gubuk, kena nggo gawe tuku gamelan. Iso sak pinunggalane menika nggih tetep kula syukuri mila budaya menika kadosa pundi kemawon getih sungsum kula menika sampun manjing dados setunggaling tekad bilih getih sungsum kula menika nggih getih sungsum kabudayan wiwit eyang-eyang kula ngantos benjang anak turun kula nggih pancen kula pakani mawi dayaning seni kabudayan. Mboten kesupen dhateng yanipun pepunden kula Pak Jumari Hadi Junarto Pyayi Bengkele mriki ingkang ugi ngasta cempurit ngasta dalang salam taklim bekti kunjuk kersanipun Pak Jumari mugi-mugi wilujeng kalising sambikala pangapunten kula dereng saged sowan kalau mau ki liwat lor kono bablas munggah nyang Semanggal wong karang yo aku ki nek muni didhawuhi karo panitia iki biasane ya diparingi Sherlock kok ya dengaren. Ora di Sherlock tekan kene so aku wis tekan kene ora gumun. Ora apa-apa. Idep-idep karo ngerti sapa ngerti sok njur iso sowan nang kiwa tengene kene. Nggih, sembah nuwun. Gamelane apik, wayange apik. Wah, jan gawangane iki dengaren iki ora dipasang ula ijo kae. Aku tahu gawangane wayang iki nggawa sing ula ijo aku wis sewengi iki menamati sama nek ulane nyelorot njut mangan aku. Iki ngerti peniti gamelane paham wah kae Pak Jumbo kae. Pak Petruk kae nek karo ula wedi, pasang gawangan sing ora ana gambare ula. Nah, wayange apik, gamelane apik, sound sisteme ya apik. Sound sisteme jan wah lumayan. Nek muni nang Semarang ajeg-ajeg saben son kuwi do kepenak-kepenak nggo nyambut gawe. Ora kaya sone Bagong. Sewengi disetel kok cekrek terus. Sewengi kaya ngono. Kaya ngono le ngarani wis pirang-pirang yuta. Iki son mongko apik tur murah. Wih, ayo. Mesti laris. Yoga-yoga wae. Seragame ya lurik, mula aku saka ngomah mau nggawa surjan loro, nggawa surjan kembang-kembang karo nggawa lurik.
Gandeng yoga kok nggawa lurik, mengko tak dikira aku ki mungsuhan karo yoga, aku ya trima nggawa lurik. Dadi men ketok kaya sehati seirama ngono lho. Mergo aku karo kanca-kancaku wis ora ana balung rine apa-apa, apa meneh karo sing ngendang sedulurku tuwa ki. Wah, jan wiwit biyen Narayana dodene enom ki biyen wis kepethuk karo aku. Biyen Kang Sulamin durung duwe Jesslyn. Durung ana Jesslyn iki jeh Joko. Aku ya isih Joko. Aku biyen ganteng gek enom. Padha karo Kang Sulamin. Ah iya, saiki wis dodene branahang. Kang Sulamin duwe Jesslyn, aku duwe Danu lan Dani. Ayo muga-muga wae luwih seduluran kanggo sak lawase karo panjenengane Pak Musri jan. Nek ben aku ngertine ora Pak Musri, ngertine sapa kae kancane Pak Sulamin jenenge Pak Mukri aku. Jebule Pak Musri. Wah, jan piyayine ya entengang nek nyambut gawe. Sangu suling dadi ya pancen ya multi talent kok ya. Piyayi Semarang iki ngono. Karo Pak Parno. Pak Parno ki ya ket biyen ya awet enom. Ket biyen aku ngerti ya kaya ngono kuwi ora maleh-maleh. Karepe aku takon maleh bangsane kadal apa. Ening ya bengi iki aku ya marem lho nyambut gawe bengi iki. Ah bengi iki tak pikir-pikir kok aku kaya ditunggu karo Mbah Marwah ya. Aku ket mau kok Pak Prinding. Wah, anakku lanang iki ngrebab kaya jan wis kaya Mbah Marwah. Ayo pokoke awak lemu ora apa-apa le, watone sehat. Kala mangsa ya gerak badan dadi kowe iki ora keblendongen. Apa ya ana gawe surjan kok entek 3,5 meter. Ya iso ndalang. Putrane Pak Surat ya ndalang. Wong yoga sakmene iki dalang kabeh tak kandhani. Sing gender dalang, sing ngrebab dalang, sing nyelenthro dalang. Kuwi dalang kabeh iki. Sing nyaron kae Pak Amir Rabiah kae ya dalang. Kae mayang ya apik, gawe wayang ya pinter, nyungging ya teyeng. Sing ngenong ya dalang warok. Ayo, jan. Ya anakku Panji ya ana. Sing ngempul anakku Bagas kae sing biyen kon melu aku spisin biyen tau mangkat ya kae. Samar. Aku wis diceritani karo aku takon karo kanca-kanca kok. Kae ngopo to nek kon ngempul melu aku kok ora gelem? Kula samar nek ngempul nggih Pak Jumbo ndak neyeng tangane. Dikira kempulku kuwi dikira wesi, keparat ya aku. Yes. Bahagia lan bangga. Saiki iki aku mayang biyen iki rumangsaku aku dipimpin karo simbah kuwi, simbah karo bapak-bapak kuwi nek dawuh karo aku, "Mayang aja terpengaruh karo situasi. Ana sik nonton kowe ya mayang sing tenanan sak mampune kowe. Ora ana sik nonton ya kowe tetep mayang sak apik-apike kowe, ukurane kowe. Aja sok kembo dupeh ora ana sing nonton ning mayang sak penake. Aja. Kuwi aku ya weling karo pernah juniorku kaya Jono, kaya anakku Bayu. Kuwi do sinau mayang sing apik. Aku ki upama peneruse iki do laris do. Tampa gawean iki nek aku bangga. Ora kok malah aku ki sedih iki ora. Jono kuwi nek iso laris, aku ya melu bahagia. Oh, nek ngono biyen jamane dipasrahke karo Mas Widodo. Kono kowe melu jumbo wis sing laris. Nah, tenan aku keturutan laris, berarti Jono ya kesawabane laris. Saiki wis lumpuk-lumpuk, wah wis duwe wayang. Wis duwe wayang diwadahi kerdus. Ana dalang laris kok arep gawe kothak kok blabake kayu basia. Sesuk aku nek dolan ana kok blabake kayu basia, kothake tetek tak jejak tenan. Wayange le yasa wayang kuwi tenanan.
Dalang kuwi genderane ya ming gamelan lan wayang. Syukur bage gamelan prunggu, wayange ya sing apik syukur bage. Orane kudu duwe gendera. Genderane dalang kuwi wayang karo gamelan. Saka sithik wayange dikompliti, nek wis komplit ora ketang wesi paribasane dalang kuwi kudu duwe gamelan. Ngono. Ora kok tak parani nang omahe. Kowe wis duwe wayang, Jon? Sampun, Pak. Piro wayange niki sek mlumpuk sampe? Ya dilumpukke terus, nggih. Gamelane wis duwe, sampun, Pak. Endi? Ha niki 3 bul bendi. Aku ya takut lah kok bendhe to. Nggih wong nika ibune nika nek dalu nek pun tengah wengi cok ngejak warukan. Tak tembang sing penak. Aku karo ngenteni Kang Gareng. Engko nek Bagong wis mrene cok iso tembangan. Ning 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 nong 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 nanin nong. Cara biyen cara simbang. Ning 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 nong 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 nong. Mbok yo mo jiji kok ya ming ning nonong. Karang ya wong biyen ngono. Nah, iya ta. Sing kempul arep cilik ning kae ganas ya. Karang ya bocah nom-noman ya kaya ngono kuwi. Dasar kempule prunggu. Ah iya, tembang sing penak ya, Truk. Ya. Sore-sore ning latar karo kancane. Ha iki cara tuwa iki. Yuk, mangga. Rame-rame tatambangan sadarane kanca Ayo kanca kanca sing prayitna kanca dasakrana ayo obeng desa amangga sing marah-marahi sapopoke sing marah-marahi tanda saka toko nenek sembah nganggo bego minggir mas minggir. Liper mas, liper Irana aku menari Mari gembira Sampe ketan Apa lagi Jali Tapi tetap Tapi ini Jali Oh yes. Oh yes. Oh yes. Aku wis melu bangga aku karo bocah sak anak-anakku kaya Risma, Jesslyn, adikku Riris, Risa barang iki gelem sinau lagu kuno-kuno. Iki biyen kuno lho. Angger biyen wis ana sing sore-sore ning latar karo kancane. Moko yagane wis do ngantuk. Nek biyen nganggo lampu petromak kae kuwi jaman simbah biyen. Nggo lampu petromak terus nek rada mbleret terus diganti dipompo. Terus dipadhangake lampune sing ning dhuwur mau diadhep karo kanca yoga terus do mbakar jadah kuwi nek biyen. Ora ana nek biyen iki muni yoga kok dadak digorengake apa-apa ora ana. Anane yo mbakar jadah, bakar wajik. Ning nek cara saiki kok mbakar kuwi lak ora wangun. Patute paling ora saiki yo jadah, goreng.
Ora jadah goreng ya paling ora ki ya gorengan tahu susur. Ora gorengan tahu ya bakwan utawa tempe goreng. Ning iki ora kok aku jaluk karo panitia ora lho. Iki mung gambarke biyen. Ning upama diparingi ya matur nuwun yoga-yoga kuwi. Ning upama kok ana gorengan ku ya aja nganti lali dinehi lombok ora ketang siji loro dadi men rada ana cekit-cekite ngono lho. Wong kok sing diomong kok pangan lho kowe kok. Ya ya wong yoga-yoga kuwi aku cok ming prihatinake yoga-yoga kuwi dalang ora mangan. Ming prihatinake karo kanca-kanca yoga kuwi lak ngono. Oh iya, kowe tembang sing penak ya. Sakgurunge mengko tembangan sing legend. Ah iya. Aku tak njaluk tulung karo panjenengane Mbak Ayu. Mbak Ayu sapa? Ayo Mbak Ayu kae kaya kowe iki. Mbak Ayu sing saka jethake apa? Oh iya. Kan njaluk gungan apa kowe karo Mbak Ayu? Aku ming kepengin siji aku. Krungu Mbak Ayu ki nek ora muni nembang jineman ular kambang kuwi nek aku gelo. Wedan. Jineman ular kambang. Tenan Mbak Yu Tarmi. Ha iya, Mbak Yu Tarmidi. Ora nganggo di. Mbak Yu Tarmi wis. Monggo aku nek Tarmi iki jenengane Tarmidi kok. Ha iya. Kuwi jineman ular kambang diteruske apa ora? Diteruske. Langgam rengu ora ketang sak wulian. Oh iya. Ngrungokke jinemane Mbak Ayu nek ora nganti kiyer-kiyer. Tenan kakak kowe omong karo aku kok. Mbak Ayu mengko nek muni jineman jan wis. Ana jineman kok muyer-muyer ora karo-karuan. Jineman kok muyer-muyer. Heeh. Dasane muni anak-anak wis do turu terus do jineman wong loro. Ana jineman kok ungkur-ungkuran barang wis. Kaya ngapa tak rungokne. Mangga Mbak Yu, nyuwun jineman ular kambang pun majengaken langgam rengunipun Mbak Yu. Alah, jane ajeng pelek niku. Nun? Mboten enten nek pelek. Oh, nek pelok ya ora mang dilanggamake rengu. Ora apa-apa pelok ya ora apa-apa. Nggih. Ora mang nganggo langgam rengu. Langgame mengke nek gaget tinjang. Oh nggih, oke. Pelok. Nah, iki Mbak Yu ki senengane pelok kok kowe iki ora. Apa, Truk? Mbak Yu senengane iki pelok. Lok ta? Aku gah lho nek li. Oh iya. Pelok kok. Nanonina. Mbak menawa tekan nggih. Nggih. Ya ora tekan ya ancik-ancik to yo mbanjen sampe ngendek. Lah nggih. Semeter kotor. Ah iya. Wong kuwi nek tuku anggon-anggon kuwi cara muni katok dawa muni ya ukurane padha putrane kok. M. Lah nggih. Emen gegeden piye. Ah nggih. Nek wis tau jeng yo tan iki muni arep mundhut celana ki ukurane M dienggo tekan dengkul. Ah iya. Sing ana rendane kae. Aja go kuwi yu kisenke aku ngono. Jan koreak jare. Wis gondrong kok tekan dengkul. Lah. Gentok, gentok, gentok. Tinggal toto kelawan putih utama yang digagas sing dawa Urip mung sadelo. Ya ya ya.
Bacan mong dengar merpati ayu nanging migunani ya mas Ya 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 mas Eh maning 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 ya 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 Aku ki ngrungokke Mbak Yu Tarmi nembang pelok ngene iki aku njur kelingan jaman aku ngendangi bapake Dik Riris kuwi nang kelabaran biyen. Ha iya. Ya ming gara-gara iki. Gara-gara tembangan iki. nggih Becik apa wong urip ning alam Die tak gentak sengok-sengok. ya Allah kaya sik kelingan lho jenengan niku Sapa ya? Ana wong ki lak kepincut karo Mbak Yu Tarmi ki nembang. Ana wong akeh teko. Iki timbang aku nglindur nang omah. alah jenengan niku kok nggih tasih kemutan lho tasih kemutan Kula niku dayahi ngate niku luar biasa. Pokoke nek nggon saru-saru wong paling eling. nggih to Nggih. kula niku nggih gumun to jan iki wau ki nggih nyok ngopo Karang ya gemes. Ming wong kaya ana kaya tremos kok lek suarane apik ora jamak-jamak ngono. iyalah to Monggo, pun lajengaken yuk. Pak surat gemuceng Anten apa Pak Niku kelingane dadi patih. Niku karepe arep tau ngomongke dadi patih nggih to, dadi patih Demak Bintara. Dumeh ratune niku ngomongke muni nika nganggo ngelmu item. Ha kok patihe melu jawab. Lho, sinten ingkang mawi jembut item? Ana wong salah dhewe kok ditapuki. Ngelmu iteme kok nganu item.